gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumandhing wong liya ati turung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni audio ser langsung spesial dari Mas Manten Mbak Manten kita lantunkan yo yo kukilo terima kasih Mas Bos ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumandhing wong liya yo yo ha ati turung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wow hey yo oh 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 ha yang kita hadirkan bersama Kukilo Laras. Woyo
Yo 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 Dika Audio matur nuwun. Wasik asik. Yo ko ora gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa talakoni nompo kasunyatane tresno oh sumanding wong liya durung lilo kowe menyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati wong aku dudu aku sing duweni kita Ciro iyo hey hey ya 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 kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing bisa duweni yo oh oh bisa hake tresno iya kasunyatane jan ngono ya Mas nggih kasunyatanipun saking Mas Manten Mbak Manten mugi beberen langkung langgeng ngaten Mbak Titis terima kasih ndika ingkang sampun keparing katuraken saking Mas Manten Mbak Manten nggih nuju prana sayekti estu ingkang